ngerti kelangenane bapak. Apa mau? Hah? Kewan. Bakul pecel mesti. Ah, dudu boleh. Bakul pecel ki Ono alas kok rembug bakul pecel. Cilik. Wulune diwut-diwut. Wah, cilik wulune diwut-diwut. Gak Apa? tau dicukur ya emo. Dudu. Apa kuwi, Pak? Anakan landak tole. Weh. Kelangenane bapak. Padahal landak geger iki. Landak ki nek ngene iki nancep wot. Lah ning kuwi jek cilik kok. Oh jek cilik. Anakan landak. Ya wis ngene Luwih wae, Pak. cilik neh putune landak, Pak. Yang nono wektu piye? Sing luwih cilik neh ana Apa? putune landak. Putune landak. Nah, ora anake landak. Heeh. Putune landak luwih Sepiro cilik. gedene coba? Sak landake bapak kuwi lho. Hus. Kowe iki kaya ngapur. Karepe dhewe. Ya, leren. Leren. Wis. Leren. Kesel kat mau aku terus Ayo. kok. Leren. iya, ngene. Wayahe beduk tengange. Gong. Kowe iki ngopo? Ngopo-ngopo nek wong Yaan. Wong kancane meneng lho. ana nak pleng nabrakno rek. Lah aku mangsamu kabeh kowe ora ngerti apa-apa kok. Ora ono apa-apa. Paling ngrasake glo geger kowe lara ki lho. Lho nyatane ora ana apa-apa lho. Jarem. Banter bapak sare kok. Leren, anteng. Apa to Kang? Omak kecrap-kecrap. Lah kok takok kok ning aku ki ora kualik mripate sing awas kowe kene kira mbok takoni. Wah, bisa ya. Apa to Kang? Banter biar lo mlayune. Ade Apa kaya tatit. Pak, plas. Plas. Pak, Kaya iki mau apa kecrap. to, Pak? Ono apa? Ingone urung ingon. Aja tangis. Kok nek ingon wae digugah bapak ki. Ya wis, Mas, leren. Aja digugah. Ora digugah kowe kene Wis, iki kowe ki wong sing ditunu-nunuti kok ya mangsane iki. Ora penak lho. Ayo. Bro, aku ngerti aku. Mak klebat. Ngerti. Ketake banci enek garukan ketake. Biar banget mlayune. Sapa? Banci enek garukan. Ngawur, Lah apa ki? kuning liwat. Kuning Omak kecrap-kecrap kaya emas. Apa kae Kang Gareng? Pak. Ki ana geger bapak ki malah mung sare. Pak. Pak. Ana dum-duman emas. Menawi gayuh katentreman menika sampun nelaken ing lampahing kang utami, Den. Oh, lah ya to. Pak. Ngimpi iki. Lindur. Ngimpi. Mbok apake? Semprot sisan. Ndaramu ndi aku mau Alah. Anakmu iki lho lho ditunjang wong Ki ana kuning-kuning liwat. mantek kene wing ngabet kok malah bapak ki angel iki lho. kuning-kuning. Ah, Kae. Gol. Anu kae. Aduh, Kae, Pak. Kuning-kuning munggah gunung kae, Pak. Ah, kae kunir ngono no. Kunir. Kok iso kunir iki lho, kok ngobah iso nabrak wong kok kunir iki lho. Ki sing salah ki awake dhewe kok. Bapak ki mripate rembes. Mbok ya mbok kok aku. Sing awas dhewe kowe. Disawang karo mata batine bapak. Mbok menawa bapak ngerti nek apa, kok dadi atur karo ndara ngono. Motone batin bapak tak tinggal nang omah. Lali ora tak gawa. Mbok ya kon ngirimke SMS rene. Wah, iya. Kuncunge didemok sik. Engko ora ngerti engko. Wah, iya to, Le. Apa mau? Apa, Pak? Apa? Kuncung lho mek demoke. Wah, nek demonstrasi nek konsentrasi ora iso nganggo kok. Weh. Wis genah iki. Ndak. Nah, Kenapa? Ketok. Apa, Ketok. Pak? Apa, Pak? Bapak ki luwe to, Le. Asem ki. Kacau iki, kacau. Wis ngene wae. Mau? Ngene. Iki mau ki enek kahanan sing gegirisi. Aku wong telu kuwi kok ditendang Pak Bus ngono. Apa ki malah angel. Ayo ngene ditungko wae, nyaketi bendaramu. Ditungko? Ayo, Pak. Ah, ya ngono. Ayo.
Ya kepiye garwaku Sinta? Ing satengahing wana tantaka menika wonten sato kang awujud kidang kang ulas mencorong kakang saeba bungah ing ati kula mbok pilih kidang kencana menika saged dados kangenan kula kakang Mas. Dak jarwani yai. Mapan ana ing alas Dandaka kuwi mapane kanggo liwang-liwa. Apa wae sabarang jeneng sira. Kang pinanggya kuwi amung bisa wae amung samudana. Apa ya ana kidang kang arupa rukmi yai. Nuwun inggih kakang Mas. Kula saged turun kidang menika kakang Mas. Ya Yayi Sinta. Yen to adreng tekadmu kepengin ndarbeni kidang kencana mau, pun Kakang bakal mbujung anane kidang Yayi. Lesmana, Kula wonten dawuh Kakang Mas. saksuwene pun Kakang sumusul ngendi playune kidang kencana. Aku titip kayuanane Mbak Ayu Murekyan Sinta Yayi. Inggih dateng sendika mangestuaken dawuh Kakang. Sing prayitna ngati-ati pun Kakang minta pamit Yayi. Nuwun inggih kakang Mas Rama Rekowo.
lintang kandewa dibya pintuluring ukmi kadeng natas jaja sura soprasta kang para yaksa gonjang kanjing langit lap-lap katon lerekin sanging alis risang maweh gandrung Yayi Lesmana kula wonten dawuh Kakang Bu ana sesambat ngaruwara Yayi Kakang Mas Rama Regawa nandang kasang saya Yayi mara geget tulungana Yayi Lesmana Kakang Bu mugi katalingna kanthi premana menika kala wau sanes wontenipun Kakang Mas Regawa nanging hamung sesambating para yaksa ingkang mimba-mimba dhateng Kakang Mas Regawa Kang Bu Yayi Lesmana pakene siadi lumah mitulung kang raka yen to Kakang Rama Regawa cilek lara gedhe mati apa siadi melek ngukup marang pun Kakang waduh Kakang Bu kagyat trisang kabirangu pinangkul kinempit kempit dosa ngernaning bawana Kakang Bu sagluguting kolang kaling pinara sastra boten wonten serating manah kula kados napa ingkang paduka dawuhaken sedaya kula amung labet kula mundi dawuhipun Kakang Mas Regawa Kang Bu
parantene Kang Mbok menika samar. Kalilanana kula sumusul Kang Mas Regawa nanging Kang Mbok. Kula nyuwun dipalilah salira paduka badhe kula reksa kanthi rajah Kalacakra. Iya Yai Lesmana. Anggrajah kang Kalacakra kiblat papat lima pancer hangayomi rekyaan sinta sobrasta saliring angkara. Sampun Kang Mbok. Keparenga kula nyuwun pamit saha nyuwun tambahing pangestu Kakang Mbok. Sing ati-ati Yai Lesmana. Jagat Dewa Bathara wasisaning Bathara jagat layak to layak yen to kidang kencana polahen ora sak baene kidang mapan ana ing alas sawuse kajeng paring malah kawujudaning yaksa kaya mangkene sapa prajeka. Pancen bener kok. Yen to dadi kidang kencana mono aku. Yen tambuh marang aku. Kotat ngalengko. Kala marica aku. Kamu Wijaya. Kaya dene wina kang wis lumebu ing wungu. Jagat Dewa Bathara nggih Podat kala marica. Nggih, Bisa dak pesthekake yen to jeneng sira mata pitayaning mungsuh wektu dina iki. Jeneng sira bakal dadi satru antarane Regawa marang jeneng sira. lah dalah gigit sing pengapit dadal ing kamu, Gus. Oh!